Persiapan bajak. Pengolahan lahan sawah mulai dari nol. Ngopi disik. Weh. Mas. Gelasnya jumbo. Beken samping kutah. Ngopi sih Pak. Kue nerong kepangan mau. Ngopi sih. Ngopi dulu. Kuenya. Biasa orang kampung beginilah keadaannya. Ngopi sih. Untuk solar Anu apa jenenge? Mbah hari apa ya ning omah tilek Oligardan. Kurang akeh to? Ning omah sane apis sithik. Enak kurang setengah kah? yo kita kurang gila wong tak delok entek. Bocor to? Biasa iya lewat kono kuwi. Ah, Didik opo tipu paling. Tipu. Hormat memperhalus ae. Patek bokah wis lanjut to. Tapi Mas Tela anu ditukokne lho, lek daripada iki kok. Iki lah tas isi 5 liter kae. Tapi kok akeh men to Pak bocore? Nah, murah nang matap-tapan. Tatawa kuren, nek usaha aku suwira iki arep ngetap isian. Entek. Jurung tak tap server ganti oli cuman urung tak ganti. Coba tuh. Diisi pisan toh. Beken nih Bos. Ah, kok tipu saja, sudah diisi saja daripada nanti kehabisan begitu. Hanya mau ambil video saja. Atara dah. Ah, Apa yang udah dunia aja nih? mungkin ya bangke kodok kah apa tidak tahu. Tapi saya bingung dengan layu itu. Layu iki
Lah kuwi Pak sing abang-abang iki dipangan uler kuwi. Nggih. Abang utara iki mang pangan uler. Nah iki apa ndawet teh nek titik nek kan. Enggak berarti lanu ben tak telepon Matu Ase. Ayo ngopi sih, Pak. Aduh, kenapa itu? Slip kah? Tidak. Tidak. Baru mau bikin apa? Kayu. Antar kayu. Buat pagar, yo. Ngopi. Ini, Pak. Enak. Oke. Gini kok. Pas liwat. Potong cepet. Macam tak apa dari gudang. Gini kok. Tapi lucu Maju, dia tahu lah. Sudah mundur iki. Go. Motor biru ya nyar. Ya saya punya no. Jangan. Gajian dirang men. Dirang aku pengen gajian ngomongin sudul. Dua orang nih. Ya remar me gede apa? Ini ngomong apa, Pak? Gerteng. Arem-arem mbok sedul. Kamu ini kan ngerepangin banjir. Piye masih ki? Ini lembut deh. 10 jangka, kayak 5 tilune. Ngono Mas? Iya. Ya kan ngono dhek biji aja siji. Jalan kuwi Gila ngono ke piye lah kunggare? masuk. Ora syuting. Kapaten. Jane apa? Ning kalau terus minta matan gitu aku. Aku ngene kan Tapi cukup lah tandur ngono. Apa sih lagi ini? sama piku gitu. Lagi sing gorong. Aku yang bolong. Aku tuh bolong. Oke. Apa jalannya? Kurang orang iki dari Surabaya ya. Dengan kucing rono jane iki kita iku kurang. Nah, iya kuwi. Cukup. Lah kaya dane itu. Ora di kaya Jarang gede. komputer. Ya iki nek bapakmu ya, tau Iki kan. Iki kopi. nek bapak iki 1 2 3 4, sapunya cuma 2. Kerep nek nek Kung bener lastri kono. Kan dia nggo pesak mobil. iki Mas Hari dingi. Bener nggak? Tuh nek kono iki ngono Bang. Entekan. Dari kene iki lho. Ini betul iki. Ngambur lagi. Itu. Padahal ya banyak akeh. Ngomong yang jalan juga. Itu. Orang kene kok dhewe kok tekok nih. Coba, Ora eneng kene ekok. ora nih. Tapi aja ya song temen saya pinter ngambur saya gini kene teko ya song. Iya gak kok ngene kok. Lah ya aku ya lewat-lewat kok udah enak belas sih. Dene turan. 10 pocong kuat.
berong potong. Tapi lah anu bibit ngono iso kang gone kupre kuwi macet kau ora apa. Ngomongi rezeki hujan kae yo. Apa iki watok. Terus aku kecewa beras iki nggih. Bos iki takone pamang kirim to. Bos. Papane dingi kuwi. Ya barang ngono totalan. Ning kene tak dol 10.000, ning kota ditukul 5.000. Mendan. Mau pernah memberi kecewa. Kuwi. Berarti nek mungkin sing panen nambah sekalian tomat. Iya nari. Nek mungkin. Heeh. Marai kecewa kuwi. Aku saiki arep nandur siji-siji kah loro-loro seperempat. Lah ngono kuwi aku tak nyambut. Tandur.